Ora perkara ayumu aja GR. Oh. Perkara nek kowe nek ngomong ki berar kata ning persojo jujur apa anane to. Oh, kira mah. Lah iya. Ya itu jujur. Iya. Jujur kacang ijo ya sok jujur. Iya, saiki wis dipacar loro. Tetep dereng iki, Wak. Wes. Awak ya jujurne awak. Tetep dereng. Lah mau itu jodoh kayak Pandian ini kira-kira piye gue matok ora? Sasae wae sebuting lanang. Aduh. Gue anak lanang bagus. Mati gak mati? Tenane lho, Wak. Lho gelem kowe. Mati. Omah. Alah tenane lho. Ah, bagus. Mati. Antara aku mangan kuwi ngadeg-ngadeg kuwi jalu. Piyo, kucing. Pengungsi-pengungsi kita waduh, ini apa ya orang yang jomblo? Ayo, saya lagi ya? Iya, iya, ini tadi nanti mulut itu orang dagang. Aduh, gak sakit di iringi sama untuk ngerangin. Oh, ngerangin, kayak padetan udah ya? Ayo, Bayu, rebangnya cekel. Rek, beri di cekel. Mas Bayu, tolong direbakin ya. Yuk, gendernya sih galak, wih. Dere, Moring.